Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sakunging para sesepuh, pinisepuh, mewahat sepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu dahat kinurmatan wonderesanipun pangembating projo minangka satriyaning negari ingkang pantes yunudarsono wonderesanipun janipun Bapak Babinsa Kalurahan Sidomulyo suhu Bapak Babin Kantipmas ingkang satu dat kinurmatan wontersanipun Bapak Bamuskal Kalurahan Sidomulyo dasanipun Bapak Suharji ingkang tansah kinurmatan wontersanipun tokoh masyarakat linangkung sedoyo panitia penyelenggara merti dusun wonten ing kukuban Dusun Sarang Pedukuhan Kuwon ingkang satuhu kawula hormati. Puji syukur monggo saderengipun kita tancah kunjukaken tatelsanipun Allah Subhanahu wa taala inggih awit nugroh ingkang sampun kaparingaken dhateng kita sedoyo awit wonten ing kalenggan sonten menika kita saged makempal manunggal mugi tansah pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam mugi katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumebir dhateng sedaya para garwa putra pendherekipun bir-biran ingkang samangke mugi kita sedaya tansah kaparingan syafaatipun. Allahumma amin. Dhateng sanipun Bapak Ibu tamu undangan ingkang satu kinurmatan linangkung dadesanipun warga masyarakat wonten ing kukuban Sarang. Injih awit nuhuni menawi yang dados panuwunipun sedaya panitia penyelenggara wontenipun kirab budaya utawi merti dusun wonten ing kukuban wilayah Sarang Pedukuhan Kuwon. Kawula ingkang ndherekaken lumampahipun adicara wontenipun kirab budaya wonten ing siang sonten menika. Kanthi mekaten Bu bilingan samangke anggen kita ndherekaken lumampahipun laksitanipun kegiatan wontenipun kirab budaya Bu bilingan samangke kirang reknaning penggalih linangkung kirang subuh sito angin kita ngaturaken saderengipun kita tansah mawantu-wantu nyuwun lumantar isih samudra pangasami. Wontenipun pepundhen pinisepuh ingkang satu hudat kenurmatan keparenga dhateng sedaya panitia penyelenggara mboten kesupen ngaturaken pambagyo sugeng rawuh sugeng ngaturaken sugeng lenggah wonten ing wekdal-wekdal siang sonten menika. Dhateng sanipun para pepundhen pinisepuh ingkang satu kinurmatan ingkang salajengipun ugi inggih awit atasanipun sedaya panitia ngaturaken sewu-sewu agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng resanipun sedaya warga masyarakat wonten ing Sarang ageng alit tuanem ingkang sampun saiko kapti wonten ing rikalenggan menika ngawontenaken satunggalipun rangkean wontenipun merti dusun caos suningo bilih kegiatan menika sampun kalampah kala wingi siang wonten ing dinten Jumat menika wontenipun kunjuk donga utawi wontenipun ngentun dhateng sedaya arwahipun pepundhen ingkang sampun ngrumeni sowan kanthi wontenipun sedekah genduri. Mugi bilih wonten ing dinten Jumat lumampahipun upacara
wontenipun kunjuk donga utawi zikir sampun kalampah kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Kanthi mekaten estu bilih wonten ing wekdal siang menika urutanipun wekdal wontenipun kirab budaya. Sepindah malih mboten ingkang samangke lumampahipun kirab budaya. Ingkang paling ajeng menika mboten ingkang samangke wontenipun bergodo lajeng kalajengaken wingkingipun ingkang samangke nggih menika urutanipun RT 7. Pramila kita suwun dhateng sanipun warga RT 7 menika wonten ing sisih ler mengaler. Kalajengaken mboten ingkang samangke RT 6 menika wonten ing sisih kidulipun majeng ngaler. Kasusul mboten ingkang samangke menika RT gangsal. Lajeng lumampahipun mangke mengetan lajeng ngaler lajeng mubeng wontenipun embong utawi dusun wonten ing sarang. Mekaten wontenipun pambiworo utawi informasi lumampahipun wontenipun upacara wontenipun kirab budaya. Pramila kanthi mekaten amrih lancaripun pramila monggo wontenipun kirab budaya kita buka sesarengan dene ingkang rasuk agami salam kita dherekaken kanthi maos basmalah ewu semanten ingkang rasuk agami sanes kita sumanggaaken wontenipun pambuka menika pambuka kawiwitan bismillahirrahmanirrahim dhateng sanipun para bapak ibu para lenggah tamu undangan ingkang satu kinurmatan nunggap atur ingkang salajengipun nuninje atur pangandikan saking jenenganipun Bopo Panewu Kapanewon Bambang Lipuro lan ingkang samangke estu nyuwun gungen mbok bilih kanthi mbuka wontenipun lumampahipun kirab kanthi wontenipun potong pita. Pramilo cekat-cekat kemawon acur ingkang salajengipun pangandikan saking jenengipun Bopo Panewu Kapanewon Bambang Lipuro pramilo wekdal sasono pangandikan kita aturaken matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang satu kinurmatan wonten ngarsanipun Bapak Lurah, Bapak Dukuh, Bapak RT, wonten Telatah Kuwon, Sidomulyo, Bambang Lipuro, wonten ngarsanipun Bapak Kapolsek, Pak Dan Ramil, ingkang rikelenggan punika, ingkang rawuh Pak Babinsa, Babin Katipas, Kalurahan Sidomulyo, ingkang hormati rencang kula Pak Sodik Kawat Sosial Kapanewon Bambang Lipuro, yang kehormati Bapak Ibu saha sederek warga Padukuhan Kuwon lan para muda ingkang bagya mulya. Sumangga kita tansah ngunjukaken puja syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun ngrimati gesang kita kacehna ing wedal punika kita saged makempal wonten papan mriki kanthi kebak kawilujengan. Bapak Ibu saha sedherek ingkang satu kinurmatan salajengipun ing wedal punika kula awit namanipun pemerintah Kapanewon Bambang Lipuro ngaturaken agunging panuwun lan apresiasi dumateng sedaya panitia Pak Dukuh Pak RT lan sedaya warga ing tlatah Kuwon Padukuhan Kuwon Sidomulyo menika ingkang dinten-dinten menika ngadani merti dusun ingkang kawiwitan dinten Jumat kanthi genduri sesarengan sak menika kirab budaya lan mangkih dalu ringgit wacucal. Menika sak tunggaling perkawis ingkang adiluhung
ingkang luar biasa tumrap kita sedaya mirungganipun tumrap sedaya warga ing tlatah Padukuhan Kuwon. Nyun sewu tepuk tangan kagem warga masyarakat Padukuhan Kuwon. Salajengipun kula matur bilih merti dusun menika mboten menapa nggih tradisi ingkang menawi menika para ngamuda bukan sesuatu hal yang kuno. Namun demikian samatur bilih merti dusun menika suatu tradisi ingkang nguri-nguri menapa warisan nenek moyang kita, warisan sesepuh kita ingkang adiluhung, ingkang ngemui gatos sepindah wujud puji syukur, wujud pamatur nuwun kita selaku manusia yang telah diberi kemudahan di dalam mencari rezeki. Nyun sewu menawi rumiyin tetanen sih Bapak Ibu sekalian, tetanen menika saged panen kanthi sae, menika wujud peduli matur suwun, ucap syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Yang kedua, dados menika dilihat dari aspek spiritual itu merupakan sesuatu kegiatan yang luar biasa. Yang pertama mewujudkan terjemahan bahwa ada hubungan yang harmonis antara Tuhan dengan umatnya. Yang kedua adalah hubungan antar umat itu sendiri. Hari ini seluruh warga bersilaturahim dari yang sepuh, bapak-bapak, ibu, pemuda, dan putra-putra sedoyo bersatu untuk melaksanakan kegiatan pada siang hari ini, silaturahim. Dan yang ketiga, dengan adanya kegiatan seperti ini juga menunjukkan bahwa guyub rukun Padukuhan Kuwon ini betul-betul tidak diragukan lagi. Berarti ada beberapa hal berkaitan dengan merti dusun ini yang patut harus dilestarikan. Dan untuk anak-anakku semua, para remaja pemuda, sekali lagi ini sampai kapanpun harus dilestarikan, harus dilestarikan. Karena sampai dari dulu sampai kapan, sampai hari ini, sampai kapanpun kegiatan merti dusun ini tetap masih sesuai, tetap masih apa istilahnya selerek, sesuai dengan apa yang menjadi tuntunan kita. Hari ini sekali lagi nanti mungkin di dalam forum-forum tertentu bisa disampaikan makna dari apa merti dusun itu A sampai Z-nya, tapi yang jelas ada tiga hal tersebut tadi. Jadi menunjukkan bahwa cinta manusia terhadap Tuhan, yang kedua menjalin silaturahim yang menjadi kita semua akrab, dan yang ketiga menunjukkan keguyub rukunan warga khususnya adalah di kampung di Padukuhan Kuwon menika. Sekali lagi selamat kepada Bapak Ibu sekalian, utamanya hari ini di sebelah kiri saya semuanya pemuda-pemudi, dadi nyun sewu tidak hanya yang sepuh-sepuh nggih. Harapannya ini tetap akan lestari. Sekali lagi apresiasi kepada seluruh warga Padukuhan Kuwon. Nggih, saya kira menika ingkang saged kula aturaken estu wonten kirangipun kula nyuwun ngapunten lan saakhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kalian salipun popo panemu putri wonten pun popo tongang ditanipun kita semangat. Lumampahipun wontenipun tira budaya sepindah malih lampah ingkang ajeng menika wontenipun bergodo pasusul mbobile warga RT 7 ingkang sampun wonten wingkingipun pa
susul mobil RT 6 kalajengaken RT gangsal. Menika urut-urutanipun lampahipun wontenipun Ayo lanjut ikut SD5.
Ayo, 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 ayo,
Kok ini apa? Kok ini apa?
Kata restu, kau dari bonsai terima kunjungan sama Jokowi, Yun Tuhan,
hadapan-hadapan wonten. Monggo radi anu sing sisih wetan niku monggo. Radi anu Mas. Monggo sing sisih wetan ora dipundul, mundur-mundur. Kita suwun majeng wonten ing sak lajengipun. Lajeng monggo dhateng sanipun publik mangke dhateng warga masyarakat mangke per RT nipun anggenipun transit budaya nipun wujud lan dhahar per RT nipun piyambak-piyambak. Tadi mengatakan wonten RT kadang panitia per RT nipun piyambak-piyambak. Maturaken dhateng yang sampun tumuju wonten papan menika. Kasaburan dengan utara semenko kali saking begitu warga masyarakat tansah kabar nono panjang yuswo kabar ngaturaken kasugengan wontenipun gunungan RT pitu nenem lan RT gangsal ingkang sampun kepareng wonten ing sonten mriku pramila estu menggah wontenipun nggih gunungan kita secara langsung kita aturaken dasanipun Bapak Panewo. Bapak Ibu saha sedherek sedaya ingkang satu kinurmatan. Kira budaya padukuhan kuwon sampun lumampah kanthi sae. Kala wau kirapipun sekitar jam setengah kalih nggih. Menika sampun mubeng menapa pedukuan lan sak menika titik wanci menika sampun dumugi finish mekaten lan wedal punika wonten ngajeng kita sedaya wonten gunungan menika wonten tumpeng wonten hasil bumi lan sak pinunggalipun pramila kanthi menika gunungan ingkang yasa saking warga Bapak Ibu sedaya RT sak pedukuhan pedukuhan kuwon dinten menika kita tampi mekaten nggih Pak Dukuh lan mugi-mugi
kanthi gunungan menika menapa nedahaken bilih ing sak mangke wonten ing pedukuhan kuwon menika tansah pinaringan katentreman karahayun saking Gusti. Kula kinten menika lan sumangga menika Pak Kapolsek, Pak Ndan Ramil, Pak Lurah, Pak Dukuh, saha Pak RT sami-sami kita tampi gunungan menika tandha tresna saking warga masyarakat. Ucap terima kasih, ucap syukur atas berkat yang diberikan Tuhan kepada kita semua, khususnya adalah khusus untuk warga Padukuhan Kuwon. Kurang lengkap pun jeneng ngapunten lan kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken sewa kuwi panuwun dalsanipun Bapak Panewu Bambang Lipuro ingkang sampun kepareng menampi wontenipun hasil bumi wonten ing masyarakat sarang Padukuhan Kuwon ingkang sampun kalampah kanthi manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal pun apa. Pramila dhateng sanesipun paroko kita suwun minggahaken menika wonten ing nginggil juglu sak sisih ler. Kita suwun monggo paroko pun inggahaken kemawon. Mbok bilih khususipun menika wontenipun gunungan. Nggih, monggo. Mekaten wontenipun serah terima hasil bumi utawi gunungan ingkang sampun kalampah kanthi wilujeng sampun. Pramila kita aturaken sagunging panuwun dasanipun Bapak Panewu Kapanewan Bambang Lipuro ingkang sampun kepareng menampi menggahasul hasil bumi saking masyarakat. Dhateng sanipun para pepundhen bini sepuh boleh bilih mekaten lumampahipun adicara wontenipun masalah kirab budaya wonten ing dal sonten menika. Nggih, pun salehaken sisih menika pojok ler pilen menika dadi mangke ditata rumiyin. Nggih. Dadi semoga cekat-cekat kemawon awet mbok bilih mangke badhe pun susul wontenipun di peralatan gamelan menawi bling samangke sampun dumugi awit menawi sampun sonten kanthi mekaten cekat-cekat kemawon wontenipun masalah gununganipun badhe pun nggih pun nggih salam budaya lestari budayaku.